Ora kalau wis lawang to. Urung prapan. Oh, alah. Tak keren pager. Kuwi ku ngopo? Lewat kene, dalane kene. Bocah edan. Me oleh. Ini tenang ae Pak Lian, tentang gua mesti pinter. Paling lah. Lale. Mas, ini lagi ngopo? Oh, ora roh piye ngene iki olahraga piye le. Melu piye? Oh, tak nyoba. Dang le, ne. Iya, jane ngopo, Mas? Olahraga lho le. Ora poso. Ya poso. Kowe poso apa ora? Poso no, Mas. Ngawur ya. Tenan nih. Tenan. Yo, koyo ngene enteng. Enteng? Enteng ping 1 sing kuat tau iki. Oh iya, kowe Iya. buah. Yo ora. Randok. Papat. 5. 6. Neng to. Iya, Le, bener, Le. Ento masak ruso. Iya, percaya le, bagus le ruso le. Yo. Iya, kadang. Kok iso gede, ya. Gini. Apa sih buku ini? Siapa ada mira umum ini? Jam biru nih. Lagi jam. Wow, ini kayak gini lain. Boleh kegiatan ya Yo. Sakit ya ini, lele. Mas sampe. Mulai ngapa mulai? Ah, koyo ngene ra penting. Ora penting, lebih cah. Yo. Jam 8 suwi men poso. Kita boleh kegiatan kita jamin tek ini. Aduh. Ayo, Mas. Aduh, yuk. Bisa eneng-eneng ini yus potolan kabeh kaya gini ora apa-apa seneng kok yo. Ras. Wimen poso ngono yo. Ndang golek kegiatan iki ndang. Terbit buka. Sekeni wis ngonteni dikira aku ngopo. Ndang ning geni ya Ini mesti wong wis ngenteni ndang. Lek kegiatan luwe kuwi ken. Gak poso luwe ae. Stro radang teko terus kemperinget barang kok laren sih ae.
Halo Di, yo. Iki ngopo nek penak men ning ngono kuwi? Suwe men. Randang gang cinta ini kan mau. Yo, lemes yo mlaku. Awak. Yo. Ngorak-rak wong ngene. Leh lemes sih wong deh. Durung poso yo gen ketok lemes iki gen ketok poso tenan. Iki renek ceritani ya. Lah yo iki aku nggih cerita. Cerita bulan. Iya. Cerita nggih cerita. Iya. Ngopo ingar ngajak nyandi? Ayo golek kegiatan sing bermanfaat. Apa? Yo aja maling sing manfaat. Kebaikan. Nah, iki kan bulan Ramadan awake iki golek sing iso bisa Bantu wong nulungi wong. Nulungi apa? nulungi ngopo ngono engko sapa roh untuk Rezeki. Iya matuk jare. mbah ngopo anggere nek wong ditulungi. Wong ora susah ya ditulungi. Iya. Sing penting iso entuk pahala. Lah dhewe wong susah lho. Yo enek sing nulungi nguren. Tadi nulungi wong ya. Heeh. Iya. Kuwi entuk pahala. Iya matuk wijane. Sugih ora penting entuk pahala. Ya iya, Iya. entuk pahala. Ayo angkat. Mlaku wis sing apa ya, Li? Kowe iki rekane yo koyo lemes-lemes yo koyo poso. Poso. Sasine. Iya ora kok Sasine bulan Ramadan. Iya iki sasi poso. Lah iya. Sasi poso. Heeh. Coba ya poso. Alam ya. Apa? Poso jare iki. Lah ya poso. Ya. Nulung-nulungi wong. Itu kan ngetek ya. Iya. Iwayu. Iya. Sopo ngerti. Kengku Masuk. tulungi. Oh, masuk. Ayo, Iya. tak wae ngetek entuk ora? Oleh Dik anu ndang bro iku tulutang Oh, tumpeng ngono kuwi. iya, bro. Ayo. Ayo li, ayo semangat. Lai mate rambut. Yo, ayo. Ayo, salto. Ning warung deh. Ora nek teh arep teh dibuka kok. Kuwi besek nek kene le, ndang. Lho, dite. Matur nuwun niki kula siam le ya. Nggih, matur nuwun. Pun kula tak pamit mantuk riyin. Derane. Ala budah lili. Untuk satu kebaikan di bulan Ramadan, lai. Iya li. Oh. Anu, ya apik tenan li lega ya, Pak. Lah yo. Satu kebaikan di bulan Ramadan ini iso dikalekke lho. Yo. Ning kali piro yo. Mbah lali aku. Yo ayo ndang golek kebaikan neh ayo li yo. Yo mangkat yo. Ayo, Ceket.
Ngarit. Suket. Omahnya kosong gitu. Kesempatan nih. Arep bodoh, radit duit, timbangane ngarit, tetep saya beli maling. Masalah maling tadi ditetel, gak waktu. Cuk, masalah sekuancing. Kesempatan arep bodoh, wis kena ngopi nang omah. Masyaallah, masyaallah. Ngene iki perlu nyolong, ngene iki perlu. Mosok apik terus wong urip iki nek apik terus mlebu surga. Ngene iki perlu diselingi, nakal sithik ngene iki perlu ngasih pemene. Ngapain gue? Maling Mas. Lali. Suara apa kek? Kumpul. Iya. Kawang maling. Maling ya? Ayo tunggu. Ayo. Ini apa? Ayo Mas. Anak maling. Nanti parah. Tiga gini sih. Iya, kesel pol iki. Bare wae ngetek ya wedi. Weh, maling. Ayo. Aman gitu ya, Nen. Alhamdulillah awet dhewe itu. Alhamdulillah. Satu kebaikan. Tapi adikku sore arep mangan opo nih? Urung masak, urung golek panganan. Mangan masuk mangan. Oh. Masuk. Oke, Mas. Duduk kan kok enek wong anu kesel nggowo barang. Iya, Nek. Kayak kesempatan nenek Iya, ayo parah dia. Lahan pahala. Ayo. Parah dia. Ngapunten to. Oke, Mas. Tapi kuat no mboten. Hei, kuat rapat jane iki kudu kuat, Mas. Tak tulungi napa mboten? Purun untung hari Ramadan. Nggih, ada kebaikan nggih mboten napa-napa, Mas. Nek gelem dulu. Jileng pegel aku, Mas. Iya. Poso, Mas. Sapa? Poso kita cah Aku poso karo ora podo ya, Mas. Jane poso. Gawani opo? Iki Cobaan, Mas. Iki gawane gampang pecah. Lah malah kuwi. Ungel. Dikari. Untuk kebaikan lah itu alhamdulillah. Mas, tapi wong kresek ambil go gas mau ora? Karo gua ret. Lah ngopo mang? Kengki Maling. Koncoku iki maling. Maling? Iya. Aduh. Mbah ora roh aku. Ketoke mbah paling munggah apa rono ya. Aku ning kene munggah dhewe kok. Iya, tas kono lho parang ono. Enggak sih. Atas mana, Mas? Yo. Kok iki kon iki ora dulu wong maling dan tenan iki kira untuk pahala malah untuk dosa.
Ngendi Mas omahe? Iki. Iya. Lah lewate ngendi? Metu kan dhuwur biasane. Gak metu ngisor kena aku arang metu. Omah karo lawange Mas. Lawange dhuwur. Iya. Ayo ngopi-ngopi pergi Mas besak ya. Ayo. Selamat. Untungnya enak wong nulungi. Lagi tangi ki wong edan opo piye. Wong mali waktu tulungi. Aneh wong saiki. Alhamdulillah Lili. Adewe sing entuk kebaikan dua. Alhamdulillah apa? Lah piye ta? Ya alhamdulillah ngawurmu iki lho. Wong edan ya. Alhamdulillah kok endi tak teko. Dadi kon ndi. Bar nulungi wong kae mau ke. Heeh. Oh, biyen mesak. Lah nek gendeng Kae mau jebule maling. cari sapa? Lah mau enek wong uber-uber teko aku wong nggawa gas karo nggawa arit karo nggawa anu kresek ngono ra kae sapa? Apa iya nek? Iya pantes Waduh. wae kat mau rai-rai Ide ra sido kebaikan lho entuk ganjaran lho. rai maling ki mau. Iya nek iki. Lae-lae. Oh, Iki didosa iki. dosa li berarti blasong lho hari iki. Batal ora iki. Mbah iki. Aduh, Golek kebaikan sitok oleh ae. iya, Ayo. ayo memperbaiki nih. Oh, Ayo. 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 lainnya orang English ya narik sih Jare iki jualan kowe nak ngebos cepat malah kowe ngene iki. Yo yo ora apa-apa iki cepet kowe gatel kabeh nyang awak. Yo kowe iki barang ra ngarane arane kowe ne. Lemah untuk lah baikan. Yo piye? Wong poso. Iya lali aku. Astagfirullah. Iki lawange sing ndi? Diangkat ya ini. Diangkat ini. Tali dia balik dulu tali. Bang, lihat ini. Bocah iki lho dalane kene iki. Ora to lho iki lawang to. Uruku Pager. Oh, alah. Tak keren pager. Kowe iki ngopo? Yo lewat kene, jadi dalane kene. Bocah edan iki wis kabeh. Ya ampun kowe iki. Aduh. oh malah mogok iki poso-poso panas-panas malah mogok kan apes yo aneh iki janjian sih yo dipunci ora iki jeneng tasiyung ganggu sampai busi lah ganti lagi di Inggris gosok nih dan apa nih ini si apik nih jadi gosong pereng kayak ini ya inilah video busi untuk keneng yang apa sih Ram teneng yo lah apa nih panas sih wong ini oh men lu mikir pit wong iki weh Bare poso, galakmu ra yo. Poso pula, Pik nganggur dan colong kowe. kuwi genane posar ngopo neh? Iki kesempatan. Kesempatan opo? Mungkin bagian. Ya, ora berkah kowe.
ono wae. Weh, Apa to lek iki? Oh, Enek wonge to iki. eneng wong kesel-kesel pit macet, jarang mau. Niki kula nginten ngopo iki karena niki kucine sing kula amanke, Pak. Kula kalih pite. oleh iki Lah. pit kuwi macet ket mau. Oh, macet to, Pak? Ora iso. Weh, alah. Iki mogok mawak gali lho le nganti ngelahi kaya ngene panas poso-poso. Gadot semapet teng mriki ya, Pak. Tenang mawon, Pak. Ora jane. Tenang. Kula niku pinter sulapan, Pak. Tenang ora oleh iki. Lha sak estu Saestu niku mboten guyon niki, Pak. Niki anu Coba le dandan ono le iso ora. Kait mau aku le utak-utak ora jadi kok. Kok rime oleh. mungkin tenang ae, Pak. Niki anu, rencang kula pun pinter, pengalaman pun di Jakarta, Pak. Ngono to. Nggih. Dadi coba nek keneng Gawe napa-napa iso, Pak. Tenang mawon. jarang. Rasa aku kurang ini iki dene njogo. Nggih, ngeten iki, Pak, sing asli nggih ngeten iki. Nah. Niki ketinggalan anu ketemplean mau, Pak. Nggih. Mau ketemplean oleh. Nggih. apa mboten bismillah. Lah ile bentuk le. Giring nggih sik, giring nggih. Nang ora bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter men le kowe le. Kadali aku kesulap kok, Pak. Lagi iki ketemplean di bau, Pak. Parane nambani mboten iku bau. Iki pun lancar, Pak. Pinter men. Iya. Ora jajali jenengan iki kowe pundi, Pak? Iki kok ngajar le kon iki. Ngajaran lho, Pak. Bocah-bocah iku ameni lho. Ya, brang iki ngajar anak. Tak kira niku ngajari kuwi dijual to is. Wah, terus ngene wong tuane ngajari Guru napa, Pak? Jenengan, Pak? guru senam ya. Senam napa? Ayo. Oke, Pak. Oh, jumbuk guru. Piye? Marai Tak sehat. apa-apa. Lah sing joget sing ngene-ngene ya lho. Kowe ngeten iki, Pak. Sing ngeten lho. Iya, Pak. Itu iki. Bocah, bocah. Wis le wis. Le. Wis aku ki ora ngajerne. Oh, iya. Ya piye, Pak? Sename, Pak. Wah, iso sekolah. Aku kurang ngajerne aku dan. Oh, pun nggih. Wis lho yo le, kon nuwun yo. Jenenge sapa to le? Aku ora kenal ket mau. Wong Setswa. Kocok. Nggih, niki. Aman? Kani Kan ni. temen yo le. Es lho, Pak. Lah jenengan namanya sinten, Pak? Pak sinten? Jumbuk guyu le, iki jenenge kok wong tuwa. Pak ajeng pamit niku, Pak. Wis nek ngene sik nyo. Nggih. Iki penting Dek. Kok yo le. repot, Es. Nyali ra kok. Ngapunten Pak niki kula pas Ikhlas. Iki kan bulan Ramadan Saling membantu lah. membantu bentuk pahala, Pak. Mboten ono apa, Pak. Pak, pamit riyen nggih, Pak. Bu. Nggih. Bangun yo le. Nek ora dunke duit engko tak jak nyang makan-makan bisa ora le. Napa, Pak? Jak makan-makan wae engko berbuka. Nek mangan aku purun, Pak, kula. Digelem mangan kok. Mangan Pak, iya kula purun, Pak, kula dipurun. Yo engko tak serlok yo le ning nggon Iya, iya. engko tak anteni kono yo. Heeh. Akhirnya aku teng tinggi serlek. Ning rumah makan ngono le engko tak kei lokasine. Oh iya, Nggih, Pak, Pak Hah? tujuan ngoten, Pak. Ya wis nek Nggih, buber lho, Pak, aja lali ya, Pak. Yo yo. Ngono yo le. Nggih, buber lho, Pak. Yo yo yo. Kelingan apa mboten, Pak? Ini yang le. Mengke buber. Yo yo. Atas apa? Ini kuapa Tak sulap lho dia lho. Ayo cepetan. Buber. Ayo, yo.
setahun pisan yang dan ber ya mungkin rodok patut sithik debite sapa sakjane ya jagane Mas Ken iki ngene iki dan jungkatan go topi Bakal enak karo Pak Bu. Ini siapa wong kuwi? Suwe meniki jam piro iki? Nih. Ngaren ben iki gugah bareng. Nih. Weh, Ayo mangkat. Ayo. Pak Bu benak lapi Sing arep ubah apa itu? yo Ayo cek. yo dan Pak ini wis di apa jenenge? Di apa kae? mapo Yo, map ya Pak Bus ngenteni ning rumah. Ladimu kok ngendi dingere ora potolan Yo, iki kok Pak. Caca iki ra teko-teko wis wayahe magrib barang siae ini tak cepai panganan sakmene mbiyen iki tak pangan dhewe entek opo ora lae wis jam piro oh suwe ni ra bocah ini entek sak biyen iki doyan apa keluwen lah ya lagi mantap tenan iki Lurus sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Tronic Channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Kami seluruh keluarga besar, mewakili keluarga besar tim Tronic Channel, mengucapkan terima kasih atas dukungan para sedulur semua. Jangan lupa Like dan subscribe utama biar kami bisa semangat lur ya. Subscribe, like, komen, share, dukung channel YouTube kami biar kita lebih semangat lagi membuat konten yang berkualitas. Terima kasih sedulur semua dimanapun Anda berada. Terima kasih. Salam Tronic channel. Channel.